Sedulur tani kang mabure walaupun petani lur. Aja kanthi kalah karo sing ora petani lur. Iki maksud samin sing ana Bojonegoro iku lur. Aja tok ornamene ngene ya. Entak pira lur. Iki Mbah Tani lur. Guruku tani iki lur. Bola tani deparak rene lur. Iya be. Anune larang ora ilah kok. Ora live nganu, gawe video biasa bos.